Coba. Apa? Lelagon ya apa-apa larase slendro. Ya. Mo ji. Mo ji lumo. Anu, pelak. Ihing. Aksel kok ihing. Coba. Nina. Jiro lumo luroji. Coba. Kanggo ngiringi Mbak Apri atau Mbak Mimin. Apa pasrahke karo anak-anakmu no? Aya no. Apa Tot? Hati tegar. Ya le, apa le? Dangdute apa? Taman Juduk ya kena. Taman Juduk. Yo, Taman Juduk, dados. Iya. Kulon bergoyang sanggar seni Ratu Mayang. Yo. Mbak Apri, Mbak Mimi. Ya. Kok gedemen ta saya iso. Kayak keserung nyawani nyawani. Kepanggih wanci gara-gara. Anak. Wancinipun rogoh-rogoh rasa. Salin rasa. Nah, kalau limbukan pun suntak kaya disuntakke ning nggon limbukan. Saiki menepke pikir, Jas. Menepke rasa. Dasar iki sowaning pulon. Gek piyaine grapiak. Ayem tentrem, jenjem. Ya aku neng transit yo prasmanan, aku mangane anu daging apa kuwi telung iris. Oh. Le selilitene setengah jam lah. Dene wong tuwa wong matur sembah nuwun ibu-ibu ingkang bagian konsumsi kanca-kanca kopen matur nuwun. Nek ana ibu-ibu konsumsi ya ora kopen tenan lho. Lah iya. Tur wargane nggih apa jenenge kuwi lek apa kuwi ngepenke ning kabudayan. Nengenke ning kabudayan menghargai kabudayan. Nah, dicaosi alus ya mangkat, klasik ya oke, dangdut ya jos. Nah, dasare wingi dalu pun dangdutan wonten mriki. Oh, nggih campur sari wah pun luar biasa. Nah, nggih sinomane nggih cekatan, lho ganteng-ganteng. Kandhani kok. Nggih ora reseh. Niki anu lho, apa kami tegengen nyawang aku ya, Piye? Masih Randulanang pun selesai wayangane merga niku direse kalih wong gelut sakniki. Sopo? Mas Dalu. Oh, iya to? Nggih, niki. Bengi niki. Lah nek teng mriki ra ayem. Lah, dadi mayang wonten pundi? Srebegan ceper. Lah kabeh yogane do diancam. Nipun terus dibubarke seni tradisi hebate kok ngeten kok. Nggih lah niki warga Pulau niku rak menghargai budaya. Wargane budaya tepuk tangan untuk Pulon lho. Ora enek sing apa jenenge lek sing regejegan. Kabeh ayem lak nggih ngaten. Lah iya wong ditanggapi kon seneng-seneng heeh tang lipur ati ngrukunke warga silaturahmi lah iya no sinambi tetembangan nggo nggih diaturke napa menika kula nderek panjenengan nggih rambatane ngangge sing alus-alus riyin nggih gilirane dangdutan enten Nduk Lala Atila nggih artisnya ikonnya Kota Klaten lho sing muda-muda mesti apa Lala Atila lho. Nek Mbah Putri Mbah Kakung ya Dedek Mimin ngono ya. Telek. Mbok menawa ana sing ngepen aku barang ngono ya. Oh alah. Aku Excel. Jalan titingan apa no? Bulek nyuwun slendro. Slendro. Bulek. Ses Mimin nyuwun slendro le. Bluluk njaluk. Bulek kok bluluk. Bulek lara blanyah. Excel wis nulis urung ta le? Sudah. Aja kesusul rapi lho le. Iki mau Apri iki wedok tenan wah mending gurayan kowe. Tujune nggih mboten. SMP meteng ya Apri kok mau wedok tenan mentel kok ngono kok. Ora iso njogo diri kok. Ora iso njogo diri. Ngambara ngrungokke bawa karo pijet
kesulitan. Wah, jan mantep wis. Karo dhisik-isik garwane ngono ya, Jas. Iya, dhisik-isik ngene terus dikeplak. Hangalah ngut bebasan tanpa tapi ayo lek nara pas ing mega mendong ya ini cengkoke mbok ra ngono kuwi ya niki cengkok ndrawasi lho nek ngono kuwi anu marake piye kesengsep ngono miber nyederi jagat yes ngulandara nglambarangung gengi ayo lek katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa imbe langgamipun nggih Nggih no, mangga. Seripet, seripit, lembihane merake simpen gandes lumes mirakane anglam lami ya sadet sing sat baso sangat tibu sono dasar ayu masih kenyotanku jiwa tak saketi aduh mesem sebat madu nara seranta tak gandeng Neng. lagu muyu Apri Kompak. suarane. Keronge akeh banget. Wah, yayi mriki niku pancen hebat. minded budaya Budaya mriki seniman nggih kathah kok. Nggih. Ayo, Le. Kakon bunga kanyo kang dohap sari kuciwane
kabeh mau ambung ngim Yo ayo yo yo asik asik Sanggara Seni Ratu Maya ala katir tir neng ngendi nggonku golek Iya. bete kepingin ketemu lah podo nadyan ada tak parani mung nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresna mbok iya kandha sing wis aja aduh kene kela ati aku ora bakal gandeli golek kaya sak kletek kok boyoke kon kecetit aprik lho kudu apa jenenge totalitas wis karep nek kowe aku ya ora mampu apa susune dicopot sik ye kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati sak lawase sembah nuwun Hebat. kagem rambatan menika Wis jan seniman kondang, seniman laris iki. jan rasak baene tenan Jan elok. niki ingkang dipun antu-antu niku Lala Atila Atila. Lala Atila. yo kene nduk Nduk Lala Lala. Ngatekan nduk. Ya, aku matur nuwun banget lho. Mbak, nyatane anakku Lala ku wah anggere nyangkul gaweane bapakne. Pas prei di sekolah nyambut gawe melu mangkat. Angger bubar ya ora njaluk apa-apa wah. aku Nyenengke. pemo suaraku apik kaya Lala Atila ngono aku gah gabung karo koyo pri Tujune pilih ya ora. mandiri dhewe aku gah tepat nggih mergo suaraku Oke, bosok siap. Say. waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada saya panggilkan beca kereta tak berkuda beca tolong bawa saya duduk sendiri sambil menangkan kaki melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri lihat becakku lari kereta tak berhenti beca jalan hati-hati Lala
Atila. Selamat pagi, Dek Lala. Selamat pagi, Pak D. Kok Pak D? Ki Kakak. Onti. Iya. Onti sama angkong. Angkong. Tak kira angkong. Nih, Angkong ngusung letong lho, Nduk. yang ditunggu-tunggu. Nah, Lala Atila. Yang sebelah sana Oke. itu sinomane men semangat. Loh. Yang di belakang request lagu apa? Tidak, terima kasih. Durung. Request lagu apa sayang? Apa Mas? Puspitanala boleh. Puspitanala boleh. Puspitanala, Puspitanala. Mau duet nggak Mas? Kawitane Sinawang ya boleh, apa boleh. Heeh. Mau duet nggak? Alah. Enggak bisa, Lala sendiri. Oh iya, Lala oke. Dewi. Apa dijemput Dedek Mindola ke situ? Nggak mau. Iya. Ya udah kalau nggak mau tak duduk aja. Lala. Ini ya, kok ada ringinnya? Apa aku tak tamak ke orang sing gelem nyedaki ngopo ya? Apa elek banget tuh aku dijane. Eneng. Sopo? Anu, siapa Lah. ya? Oh Pak Peng. Ya. Lah kowe iki wong wedok potongane kaya bego ngono apa ya. Sikile nek ringin nih. Kok ringin Lah ta? iki lho. Kuwi udah ringin. Lah apa? Kuwi Betul, sulak. Wanita berbulu kok sulak. Nah, yuk. Lagune apa Dek Lala? Puspitanala Puspitanala. bersama Sanggar Seni Ratu Mayang. Yo, coba. Fine beauty coba. Ora lu gosek no, Nduk. Nek satu lagu ketoke kok ya kurang Lala Ya. Atila kok. Dijajari karo Mbak Winanti nggih. Oh, Ya. Oke no Mbak Winanti. Ayo Bu no. Win. Ayo Bude. Nah, coba Mbak Winanti. Ya. Zaman biyen iki ya wah, Ngerol. ngerol ya. Roll depan. Lek men kuwi dhisik ya Gonggong roll. iki, wah. Aku ya rol. Roll on. Ah, Mbak Winanti. Nah, Lagunya apa Bu Win? Lagunya apa? Pakai ini aja. Oh iya, Sinarengan. Sinarengan. Oke, siap. Boleh. Pokoknya nglipur warga iki pokoknya penak. Kabeh dicaosi. Iya, pokoknya kabeh diaturke. Duat. Thanks. Lala karo Mbak Winanti. Ayo. Hebat. Pokoknya dilatani kabeh nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri. Jih, monggo nyang dereng kalau wau no. Dilatani. Coba saiki Mbak Elvina karo Mbak Maya. Mbak Elvina kali Ya. Nduk Maya. Yo. Mbak El. Mbak Elvina. Sing Bocah. ngetipung sapa? Nah. Nganggo jaipong apa Oh, ketipung iya. dangdut? Wong irunge mancunge ra ukur itu. Padha aku. Kok kowe pesek kowe. Oh iya, wong padha aku. Ya El. Ya. Ya Mai. Elvina. Iya. Ya, nembok lagune apa sayang? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang. Jaluk diringi jaipong apa ketipung dangdut? Jaipong ya, Nduk? Nggih. Iya, oke. Kak gini. Ya. Masuk. Nah, pokoknya anggere nyambut gawe iki happy ini iki wis tentrem pokoke. Bahagia pokoke. Bahagia. Bahagia. Ah, yo. Coba Nduk. Ya letot bontot. Ah, men dikendangi Mas Bontot. Ah, coba. Ya le, Tot. Ah. Mainkan Tot. Ya.
sembah nuwun. Elvina karo Maya. Terima kasih Dek Maya dan Dek Elvina. Aku disindeni karo Apri nang kene mung ketok porem. Anu nggih ketok merbawa. Iya ketok wibawa. So kapan-kapan pokoknya Apri tak lungguhke nang kene dadi siap dong. Sinden no, ya ra. Ket sore no kula. Oke sore pokoknya. Kelingan zaman Erlangga diotong-otong. Niki dilanjut sinten? Ya berdua no. Duk Gentari. Gentari sama Mbak Mufida. Oke dong. Ya. Nah niki kersane dilajeng sinden-sinden. Iya. Lek Min. Mbak Mimin kondur ora apa-apa. Kondur ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wis santai ae. heeh wis tuwa njaga kesehatan. Sehat. Wis mari rada gleleng ya ra. Nggih. Wis mari tak megal-megal kae. Kene isih berjuang. Semangat. Semangat. Nggih, semangat. Ayo Gentari Ya Mbak Gentari. Mufida. Mbak Mufida. Oke, paringi selamat, paringi wilujeng Mbak Mimin kundure. Nggih. Hati-hati ya Mbah. Karena Mbak, Nyangani selamat ya Mbah. karena hati kita sedang berbunga-bunga, Iya. bisa menghibur warga Pulon. Betul. Dikasih lagunya Bukit Berbunga. Oke. Sanggar Seni Ratu Mayang. Iya. Yo. Yang. Aku tengah. Oh iya. Adiko Apri iki totalitasnya luar biasa. Lah nggih no. Pokoknya iki wong nyambut gawe iki saling, ira. Nggih. So Saling. yen aku nom landang, Nggih. arep kowe tak sumbang. Sumbang napa? Bintang tamu no, Apri Wah. Mimin no pada. Asik. Lah kok aku dhewe. Ira ado, ira. Oke, Oh, siap. Wis pokoknya tenang ae. Pokoknya dalang abadi melandang besok. Oke, siap pokoknya. Dalang abadi. Rasa mikir apa-apa pokoknya. Oke. Lagi apa sampun? Lagi napa sampun? Lagi. Kok nek kesuken aku malah lanang no, Mas. Ora dadi boyong apa? Yuk, Terakhir ya. terakhir all artis. All artis. Pitu maju kabeh. Mbak siapa kayak Mbak Gentari? Mbak Gentari, Nduk Mufida, Nduk Juju, Nduk Juju. Bu Win, Eh, Mbak Nduk Win, Mbah Win. Nduk Lala Atila, Anakku Lala, Nduk anakku Elvina, Elvina, anakku Bontotwati karo Maya. Iya. Elvina terus ki mripate Elvina ngene ya piye? Yo, irunge kaya Yo Pak ngatek sih. Yo, stand up please. Stand up please. Ya, unjukke jarike dulu. Iya. Nah, nyambut gawe akhir ngene iki. Melandang yo ngene so. Seorang ngurus kok ya ra. Sinden sakmene akeh wedok kabeh, ayu kabeh. Wis. Kowe- Rane sing balik. Lanang siji. Endi? Loro. Oh loro. Ora trimo. Iya nah. Biyen Mbak Apri. Dalem. Zaman aku nusul karo adikku Juwahir. Nggih. Kula Senden. Arep ku lho ngesir karo Mbak Gentari. Oh, lan ndi wong e? Oh, wis. Walah iro Gentari langsung golek kamar mandi. Ya iya. Lagunya apa, Nduk? Apa? Apa? Yo. Ada request. Ada request abang-abang. Ayang-ayang. Ayang-ayang, oke. Tadi sudah di play lagi. Ayang-ayang belum tadi. Belum. Urung. Oh, Burung toh. Aduh kok agak budek ya ini. tadi kan sore di Jogja ayang-ayang. Ada dua permintaan. Apa? Satu ayang-ayang, yang dua cinta merah jambu deh. Iya. Merah apa tadi? Aku kan lulusan pondok jadi kol-kol harus itu. Jambu deh. Iya. Pengen ya. Ya. Apa ini? Ayang jambu. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya. Ayang jambu kan ini jadinya. Ya, Ndut. Ayang jambu. Di pol-polnya, Ndut. Ya, ra. Nggih. Anggenipun kula sampeyan lipur para warga Laladan Dukuh Pulon RW Pulon. 01 Desa Malangan Kecamatan Tulung mbok menawi telepatipun nyuwun gunging pangesami. Matur sembah nuwun sedaya warga Pulon, sedaya panitia. Mugi-mugi warga Pulon sansaya ngrembaka. Amin. Tinebehna saking suker sakit lan memolo. Amin. Selamat Amin. sing nanggap, selamat sing Sing ditanggap, ditanggap. selamat sing mirsani tanggapan. Sembah nuwun. Sembah nuwun. Dereke wilujeng tindak Mbak Apri. Yo.
sarta pawonuting ranu Resing karsanira dene kanyut manis eling ira Gusti ramal mirah ingsun esamira duing uni sitataku ing narmada sastrone aku capek janmonendra tapa tansah dadya lindung rakyat aton kang Sumareka den prayitna esmuina hambalik Purnama ya Mas kena Jakati Bathara Salindri arep tingayu wonten pangantika ingkang dawuh hanimbali dhateng ingkang abdipun Salindri apa sababe dene kowe beda lan saban-saban anggonmu wong ngadhep ana ngarsaku jebul sajak anggonmu duweni rasa susah katite saka petenging pasemonmu Salindri inggih Raden Ayu ingkang sepisan ngaturaken ageng ing panuwun dinten tungkap sawarsa kula katampi suwita wonten ngarsa paduka bobotipun kula menika tiyang ingkang loro saudon tiga sak urupan derajat kula sudra maju kiling bali-bali longan ewadene cinaketaken ing paduka Raden Ayu ngantos gesang kula menika dipun ayomi kajawi ngaturaken ageng ing panuwun ing tanpa pemindhan Raden Ayu wiwit dinten menika kula nyuwun pamit badhe kesah sapuruk-puruk saking nagari Wirata Raden Ayu batobat Setapa-apa jumbuh katresnanku marang kowe Salindri apa kurang katresnanku marang kowe nadyan pepadaning manudya katresnanku ora bisa ndak umpamake apa to sababe kowe bakal lunga sak pura-pura lunga saka papan kene Salindri lan apa to sababe lan dadi sira Salindri ora krasa mapan ana ing taman keputren kene yen pancen isih ana mareming atimu lan jenak lan jenjeming rasaning atimu mapan ana ing taman keputren yen to kowe duwe kaluputan marang Kanjeng Rama bakal ndak suwunake pangapura marang Kanjeng Rama yekti aku ora bakal kabotan jalukake pangapura marang Kanjeng Rama Salindri mengko aku bakal nyunake pangapura marang Kanjeng Rama Salindri Raden Ayu
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Kamuni ngono Raden Ayu ingkang Rama menika nalindra ingkang wenang njejekaken pernatan samukawis pernatan ingkang katindakaken sampun ngantos luntur awit saking pamilutaning kulawarga menawi satemah mekaten boten wurung mangke badhe angel-angel kawibawanipun ingkang Rama Raden Ayu Raden Ayu. Sarateng mantam semolo hamadang ijro pasareyan ngenani matono katon remu kalingan kangangan